Duwe kacang tunggak, apa nggodhog kacang ae cah yo. Iki ape nggo gawe rempeyek. Pertama, kacang iki tak umbah sik yo cah. Soale kulit karo kacang sing elek ikin kemambang. Lanjut iki tak kai banyune tak tumpangno dhuwur pawon cah. Tutupi omprenge terus godhog nganti medhok yo. Lah iki wis medhok, tutupe tak buka cah terus tak junjung. Langsung ae ditus kaya ngene cah. Lanjut gawe bumbu bawang kencur, kei kemiri, dong jeruk sithik terus tumbar jinten. Apa gak rempeyek bunder iki ora usah kei kunir, cukup ditambah uyah ae terus langsung diulek ngene kabeh sampai lembut. Yen wis bar cah ulekane wis lembut, iki disisihno sik ya. Terus langsung siapno ompreng ae cah. Iki glepung beras ditumplek kabeh setengah kilo ya cah. Bumbune mang terus dijegurno. Nggo heman bumbune cuwek isih cah, tak gebir banyu terus tak lebokno ning jero ompreng ngene. Tambahi banyu ya cah, diudek-udek sampai kecampur rata. Lali cah, micine agek tak lebok. Adonane para encer ya cah. Tumpangno wajane pawon terus langsung disoki lengo ae. Adonane wis siap, kari nyampur kacang sing mang wis tak godhog ya, iki tak cemplungno. Tak campur ning adonan kaya ngene. Langsung sorno ae ning wajan. Iki mono rempeyek jadul cah, rempeyek bunder khas daerahku. Prosese rada suwe cah, mergo gorenge iki sitok-sitok. Gorenge ora mok sepisan cah, iki engko nek wis setengah mateng terus dipindhoni dijegoro ning wajan maneh, tapi lengone dimboi sing rada agung ya. Ngene iki proses jegorno utawa dipindhoni. Soale nek digoreng sepisan iki sih kekot-kekot. Dadi pindhoni meneh ben teksture lebih renyah ya. Diolah-ale dinteni sampai garing, lagek dintas kon jero wajan. Yen wis dipindhoni kaya ngene, iki engko lebih empuk, lebih kriuk-kriuk cah. Lah nek wis mateng dadine kaya ngene, langsung ditirisno ae. Yen penasaran, iki tak puklekno ya cah kerenyahane. Rempeyek bunder iki dijamin gurih cah. Sapa wis sing pengen gawe, wis tak gawekno vitine, monggo dijajal.